Petruk kantong bolong. Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kowe titah ing Nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rupang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke ya to, Gong. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja Mantri, dumadosipun Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lokananta. Nyuwun pangapunten. Arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke, putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapano tak bondo tak krincung sikil lebokke ning kawah Candra Dimuka. Carane sapi mang jagariyen Bu. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat nang bondo tangan kula mang krincung sikil lho. Kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kalih sampeyan. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jenthik wae ra iso. Aku ya ae. Semuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora nggowo. Men iso obah. Obah wae aku seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Sampeyan sombong. Sampeyan umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono angel. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawah Candra Dimuka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko pitungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra Dimuka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane? Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai, para pepundhen nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat mobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Tru. Ha iya. Ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampeyan kendel tenan. Ayo mangluari kekuatan sampeyan tiba teng awak kula. Ayo, aku culke kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kaya. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nylereke. Lho. Dewaning geni kok silirek. Mesti kowe kejaba kuwi kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya Madipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae nek sakon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso glawat tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya Madipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong ora. Wis kowe ora iso glawat tak bondo tak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa.
Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning ngesak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapakmu sing munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu Tru. Iki amarti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ora ya isih to ora ya dopeni bojomu to. Gareng urip Tru. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng men kecingrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma Yai Bathara Yamodipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo kestoke dawuh Kakang Bathara. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara. Wah, mati dening aku ayo gleleng. Ora gleleng. Ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke paku jarane. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan wong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setuk. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan nih? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki keistimewaan aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarepe Wangsul Bathara. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage Sumbarung iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki dian Bathara Indra wonten dawuh kula kok ora mbok plothot wetenge ing atasu ning Bale Marti Kundha manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Salahe ora.
Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke ning kawah Candra di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanmu kaya mau. Obrabrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno, ora wedi karo sapa-sapaku. Sampeyan ora maringake gamelan Lokananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aci. Wah, basa Korea barang. Apa basa Korea? Petak aci-aci. Iki basa sastra Jawa iki pidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aci ngono kae. Petak aci-aci. Ciang bulu cuek-cuek ciang. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring ajawi. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra di muka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenan iki, Tru. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ra mulih tenan iki aku, Tru. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sapa? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek senengmu. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra di muka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuk perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku Panakawan. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Buk mati. Jare nek ora salah ora buk. Iki ketoke kok tetep buk nek. Tetep murab ya tetep. Lah kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Kawah Candra di muka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho kok. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetrika. Ketoke ngapusi nek iki. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setrika? Aduh. Nggon aku ditombak dadaku. Aduh, nggon aku ditombak bola-bali. Ditombak, dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja,
Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapan Truk. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Truk. Aku iki sukma sing dipolo sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Ponokan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok lemu ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni modar ora. Mati dening aku. Ramen tolo aku. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindhole mabuk. Ayo sambato bopong akoso ibu ngerti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mo, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula troke katroku. Kok dadak Masa nyemplung telesan. kuwi geni kok telesan. Wes jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk. Mubal genining Candra Dimuka cinemplung nang Kelurahan Petruk lan Kelurahan Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedosan nadyan keladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing para ingkang sami wuninga. Dadya kanugrahan tumraping Kelurahan Petruk miwah Kelurahan Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawuningani Kelurahan Petruk lan Kelurahan Bagong manjing kelenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Pranaya Sang Hyang Bathara Wenang Sidya niyum saking dirgantara manjing kawah Candra Dimuka. Wis mateng kok. Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wetengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeg kok. Wah, gini kok iso ngadeg. Malah waras ya? Ayo. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo ki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantruk. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kok. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udah ana wong matane dicubles paku sok ae, Truk. Gane wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina. Aku kuwi Karepmu kowe. Asem bojomu barang tak injen ae. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi
dipangan iku wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae terus Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. aku ono kabeh ya. Berarti pasing sanku medeni ya terus. Oh, medeni. Mripate dicoblos to wis sok nginjeni ya. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi ya. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae wis ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe brek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya Gong, iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Lah wewek lambemu lho. Kok karo geni kok ndelik ra jamak-jamak ini ora pemadam kebakaran ora ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi kambah kakunge awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha wis ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ki Ngapa ya, Trek? Jengkel karo aku. Kowe meneng rasah cerewet aku tak matur. Oke. Wong nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak aku adhe kualat. Ya. Bekti kula Bulun. Iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanono. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Tru. Ning bermersu. Ana kowe lunga ana kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng sih to? Bekti kula Bulun. Iya. Wah, iya. Petro dalem Bulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wedan. Ampunan. Wis meneng. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak antara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi dewaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih kula. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candrademuka, kita ulun kanthi ana ing Undaran Tirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Lah nggih derek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Eling ana satriya Wiratamtama. Oh. Kebat kita tut muntat kan laku Jandra ulun munggah ana ing Undaran Tirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan kan kita kudu bisa
minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nang ngaten para ulun kula ratu derek, monggo ulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro ki hilang ingatan. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra di muka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Kae uteke ra dienggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur sak goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Mundarandir bawana. Melu ya, Truk? Mabura. Kaya ngenteni Sileming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Ampike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tuwa kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah wong lawitekno nek diutus ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lokananta. Ora jane bapak iki arep ngopo to? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupal. Ingkang wis dadi sarta iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, kowe prayoga iki, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah, nggih. Arep poming nono lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis nggawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petrukne pancen fake ngendang kok kowe. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ora iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop. Mengaku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Gareng pancen iki sejatine ora kok gara-gara ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon ning pancen tak nggo nyambung
cerita mau ngarep nek ora Semar tangeh lampun iso nglakon. Nggih Pak, panjen Bapak niku ngolah alik lakon iki panjen ya pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar mbangun Sinduku Sumake Dupa. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing entuk omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetek. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Saka kuwi Bagong, anu Gareng. Warataya. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kalih kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingklak didupak sisan ora. Sabar Lurung, anake Semar iki karo awake dhewe ra ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nek sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe rek. Sebabe apa wae? Aku Suwito Ratu Sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung ki dalam rangka. Waduh kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu kuwi ra adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Pak. Ya saora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa teh. Lombok tok plothot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi iki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Ini manusia ini. Omongane ini manusia ora sabar. Omongane anake Semar kuwi kabeh kaya ngono kae, ora usah dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu po. Iya. Oh ya syukur Mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaokene ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggaring-garati, kanggo nggarap penggalih kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal
ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Mir? Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu andil nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi uba rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manikmaya. Lah terus wigatine? Nyilih ngampil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti mar piye Kang Togog ora ya ora pangling karo watake Manikmaya anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak merga digawe karo Manikmaya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manikmaya. Merga Manikmaya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingko saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mbaya nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan lah kok dadi leres ngendikane Pak D Torong menika. Sabar. Ngunekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong tengkayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwih-luwih nek nganti disirnak karo Bathara Guru lho Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan, sinten sing ajeng cilaka. Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anakne dia. Entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung ya. Wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok. Madang kok urung ya ini kok nganti urung madang. Pak De mulung madang urung? Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Padake wong tipis. Segane cething. Lawi lemari. Kono Paranono. Caiduan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas kletaken. Setan karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol undangan
Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100 Pak. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotut to piye? Apa? Gotut. Ora iso ngarani. Wis yo, rasaku kan gelem tak derekke Pakde gratis. Aku ki anak sing ngabek karo wong tua kok tak derekke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kanca. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Kak Sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka Kayangan. Yo, ora usah kuwatir mengko tak kancani rek. Ya.